Dadi kagian pengeniro si paman maniro pici wonten ngajengan maniro paman batik ayo sembunyi kawula nuk nunggir anak prabu sagantung gurawalan panam pripun ingkang boto ing kepatian sarang kula tanggupi balanipun maduka anak prabu ing ngestina wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kuping kuwitira caruk maras nanging sarang wonten ngarsa maduka tebi saking raos kemaras sanggir wang tersabdo pangandika paduka anak prabu ing ngestina ingkang boto ing kepatian cumadung jawu kawula nuk-nuk paman hari sungguh ningge kati balan hangul si paman ningsun percaya inang obat tadi batal wakil ningsun meramoto toto rakiti negari ngestino muroti agi matur marang panjangan yang mandiru paman batih hari sungguh ning nyawa-nyawa jimat kulo sesemban kulo yang terimak joko doa tenggelam anak prabu diridu memenami padukon dan lupa toto rakiti merojo sedoyo mboten banjang ujimani poro kawo sami sayep sampo kaptia karo luhuring lusa bangsa tuwi negari ngestina medhaipun para di perjuluk boten kendhat anginipun sami gegelar dening lakri dening ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggep unca paduka anak prabu ing bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna tutung sumangga kabandhem longgil kawonon mbotosaken suka marang suta kaose manah boten langkung bakaryan ing kutha Tindakno Selawasi lan kaprayogakno anggen si paman ngadhep marsani maniro sampun boten kirang prayogi kirang anak prabu namung drenan sak sampunipun keparenging bapa ngaturaken sembah sumengkem ing pangabektinipun ing ngaji ing kepatihan kunjuk mersa maduka anak prabu ing ngestina kula nampi karya bapa raos ing manah boten langkung kasekake cakno anggen jenengan dika lenggah paman hari sembuni kawono nuk sampun boten kirang mrayogi wiswanipun ing ngajeng kepatihan nggih anak prabu ngestina bapa prabandurna bapa ing sukalima sarawis ngandika bapa prabandan katuran karaharjan rawuh ngandika bapa prabandurna ing sukalima bapa prabandan astaka swalasila bertapa swal gembel sumerante hawela hawela lan muni nggih nggih tansah pinangane kali datan ing sami kula sawanipun ing bapa ing saka lima manggawi dada sawan kula niskala namung bareng wonten bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa paduka anak prabu ing Ngestina nggih anak prabu Duryudana kula tampi amawahono kasantos saning lair dados kula bapa nembahan boten langkung kasekake cakwa anggen jenengan lenggah kula nak nan sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing saka lima nggih Bapadine sira Dimas Karto Marmo prayoga nggone si adi ngadhep ngarsane mun gagang hawono lono iki wuci sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing tengah rayipun Karto Marmo namung bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula unjuk sandhang putu paduka Gusti kula ing sinuwun dadompo si adi atur bekti lawan pun gagang ora liwat pangestu mumun kakang tampan ana kula punika jimat paripun bayar lengkas santosan lan tatanan sangganing kula kadang ingsun kang padha gandung sedo aja ngandhu ning padha saur manuk jeneng maniro diamba barake dikatine pasewakan Karto Marwo menawi sampun paduka dawuhaken kula pundi dados sedhe jimat saha tansah estu padha dawuh paduka Gusti kula ing sinuwun ing Ngestina Kanjeng Kakang Prabu Duryudana Dimas Karto Marmo Akaryo bombong penggaling pun kakang yayi Bapak Prabu dereng sawat awis dan ngurawut jenang diko kanjeng Bapak Prabu ing Manduro ing ngerai ngatur akan pasekan bono kerami kunjuk sandang foto batuko kanjeng Bapak Prabu jimat sembahan kulo Bapak Prabu Bolo Dewo Bapak Prabu ing Manduro jagat wasisani mumpun urwayat kulo jagat yayi Akaryo bombong raos ing manahipun ing Bapak Manduro dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngestina asung pasganipun Yai sampun kula tampi namung kosok wangsulipun ingkang rama kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang rama kunjuk kersa paduka Yai Prabu kadang kula Ngestina Koko Prabu kula pundi kula jimat kula cancang bocah weni dumawaing wijam rumah keting redaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuanan boten langkung kasekake cakno anggen jenengan dika lenggah
Poko Prabu Baladewa sampun boten kirang regi wiswanipun ing Roko ing Mandura. Dinten sak mangke menika wonten Rajeng Astina Yayi. Saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadha wadana. Dene kula wonten apa yen dhateng jenengan Duku Kanjeng Koko Prabu Semban Guru, piye paman basa jenar. Ya bapa menembang turna ing Soko Lima. Dene dinten sak mangke dinten sanes dinten pasewakan. Ibu dini kula nglempakaken para sepuh wonten madyaning Datuloyo. Kula sadherekipun ingkang rayi ambabaraken menapa dados wigatos sing pasewakan. Mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna si samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Duryudana Kakang Prabu. Jagat wasesaning putra wayahipun jagat jayi. Estunipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduka ing kados mekaten menika jernyatanipun ing ngroko mandura menika nggadahi kewajiban menapa dados pengayomanipun kadang-kadang kula soto kulawu mila menawi dipun katimbalan wonten negari Ngastina sampun ngantos ing katimbalan ing wanci rima radyaning wanci radi ngroko boten badhe suwo tartentu ngestu padha tau paduka Yayi Prabu Ngastina namung gandheng ngroko sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina. Boten wonten ingkang tansah kula antu-antu kejawi amung ya sing pangandika paduka Yayi Prabu. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ing benek kranatan ingkang sampun. Semanten nggih ingkang bapa kepatihan nggih. Kepareng kula nedhi ngangungaken jonggone ing ngaken Antarna. Mastuti dhateng sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak menapa. Dene madyaning pasewakan benten kranatan ingkang sampun paduka nglempakaken para sepuh. Monggo atri ambar barma dateng ing bapa ing kepatihan nggih. Semanten ugi ing bapa ing Soko Lima nggih. Ngantos kadhi kula jangkah-jangkah supados sing kala prapta wonten negari Ngastina madyaning Datuloyo mriki. Mboten wonten ing gumana musik ana salebeting manahipun ing bapa ing Soko Lima kejawi namung ing kala kula nampi sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak perkawis menapa. Menapa negari Ngastina kedatengan parang muka? Menapa badhe ngrembak babakan Kanalindran? Tuwin badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina. Monggo, kula atri ambarana ingkang sejati. Ingkang bapa ing Soko Lima nedya ngangrungaken jonggol ingkang karna. Midhangetaken sabdatama paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Lumlung rambyang ingkang Duryo Purwang Chandra Katawangan Sumo Tunggas Gatu Hitam Lumut kapiatan yang Terbuci pun ingin ngerayi utawi ingin putra pun Duryudana ku
kula mboten badhe ngrembak babagan kawula miwah kula mboten badhe ngrembak negari Ngastina kula babar pisan mboten namung sedaya menika kula dempeten salebeting manah dalu-dalu mboten kiyat kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing kemapan wonten salebeting kedhatuk inggih menika pun kula warga kula ing kemakepokan gelemen pun Yai Ratu Banowati wonten ing kados menapa dening paduka paring dawuh mekaten Yai Prabu Oh Prabu sampun wonten tigang condro menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kaliyan kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika Prameswari negari Ngastina kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun Peladi dateng ingkang garwa menika lair terus ing batin nanging sampun wonten telung sasi menika anggenipun ngladosi kaliyan kula sajaipun sampun boten kandhas dumugi ing batos meladosaken menapa kemawon ing dados pekarmanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem boten-boten raos bingah wontenipun namung raos ingkang boten sekeca menika kula kraos jenatanipun kula gesang kaliyan Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun kula mesra memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos kula nuwun sewu menapa wonten pamutahipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati Yai Prabu boten saged minangkani dipunten antatosaken kagul kogelan penggalipun babar pisan boten tersasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati mekaten Yai menika jagat sampun dados paseksen ning sampun wonten tigang condro menika anggeni Prawadi kaliyan kula kula matur bangsa wangsul boten lair batos setunggal minggu menika lara sajaipun saya ora lair batin menapa member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe ing atasipun kula menika nalindro kula menika nglakoni mapan nindro boten sareng kalian pun Banowati benda-benda kula jejeri tartentu malingos nilaraken dateng ingkang rayi pun Duryudana Oh Prabu wonten dawuh menawi dangu-dangu lampan kados mekaten kula boten kiyat gesang wonten ing alam padang menawi Yai Ratu Banowati menika kuncatan katresnan kalawan ingkang rayipun Duryudana kula sampun prasapa tinimbanipun kula gesang mengko ora nyandhik kalawan Yai Ratu Banowati hawula kula entengaken pejah kula entengaken batinipun Duryudana menawi sak mangke Yai Ratu Banowati estu-estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana jagat pasanipun para yayi nuwun pangapunten sampun lamboro tebih penggalih paduka kula menika ngertos watekanipun kagem kula Yai Ratu Banowati jenyatanipun ingkang bakyu menika winengku garwa ingkang rupa ing mandura mila kula menika ngertos lagak lagianipun Yai Ratu Banowati piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yai Prabu Duryudana menika kabupaten bilih sak mangke anggenipun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan menika dados taline katresnan mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten padyaning pasewakan jer wonten ing padyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa menawi ngantos sami mireng lelampar menika mangke badhe mbangri dhateng asma paduka dan rumo panjenenganipun amung badhe nandhang sasra wirang namung menawi kula petang dhewe kula menika boten kiyat pendak-pendak kula lenggah madyaning salebeting kedhatuk kula menika ngadhep kaliyan Yai Ratu Banowati ning sakniki kula ora tau iso ngadhep kula wonten ngajeng Banowati wonten wingking kula tututi wonten wingking Banowati pindah wonten ngajeng ngaten menika wong salwangsul
sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duritono. Menika ora namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara. Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuntang andikanipun kirang wonten raos hanjunjung dateng derajatipun wanita. Utami pengendika paduka menika ngalembono dateng derajatipun wanita, ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono, tumunten badhe tresna asih dateng guru lakinipun. Ora Bu. Sampun boten kirang-kirang kangen kula nuju daya namung semanten ngantos dumugi nikel kan menika mlebet ing kula. Awri wonten salebeting kedhatung. Yai Ratu Banuwati boten benten kalian adat ingkang sampun kelampah. Ya baipun tetep boten purun benajeng kalian ingkang rayipun Duritono. Paman wonten dawuh. Paman Haryo kadhar mangke menapa? Menapa kedah kula tindakaken? Adik nyawa-nyawa jimat kula nggih. Kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged nunjuk atur. Dinyatanipun menika perkawis panjenengan. Upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi? Kula menika namung abdi, kula menika namung patih. Minangka dados lidhasi nambung pangandikaning Alindra menanata sateng para kawula negari Ngastina. Menawi perkawis kula warga kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggih mboten ateges kula waya dhateng sabda tama paduka menika babar pisan mboten namung kula menika ngrumaosi jejer kula sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedhaton negari Ngastina mangke mindhak kinten mboten prayogi kedadosanipun Paman Haryo mekaten nggih Badula wonten dawuh nggih kula kedah kados pundi lan menapa ing kula tindakaken kula nuwun sewu nggih ingkang nami tiyang nambut sianing akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu ujaripun para sepuh sampun nyamsami nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan kalampaning ten nyandung ngrimpet tumrapipun tiyang nangun Bali Wisma Bawatuna kasinggihan mekaten mboten wonten tiyang mangun Bali Wisma mangun bebrayan menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampaning keng adamel sengkel penggalih menika mboten wonten tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampaning sak mangkinipun menawi dados pacoban paduka anak Prabu Ngastina mila anggen paduka gadhahi raos ing garwa Dewi Banowati menika benten kalian paduka tumrap kula sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan gadhahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa menapa dene gadhah panyuwun ingkang boten saged linampahan menika sampun ngantos dipun penggalih inggih menika panodi tumraping Gusti Ngemahanasa menawi samangke sampun luwes sanget paduka nabi pacoban menika kala wau kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kalian penggalih paduka caket malih kan paduka anak Prabu Ngastina mekaten Bobotono inggih nggih menika saran kula sepados paduka anak Prabu keparenga sak mangke ngremaken penggalih sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung sampeyan nggih garwa sing ngendi sing keleke papat nika nika meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye wong nika ora iso omong sampeyan ya ora piye-piye ah niku lho jemate kula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebok ke teng ati ngoten lho ampun atus banget-banget dilebetke wonten mekane anak Prabu menika nggih nipun menggal menika kesangeten kesangeten nuwun sewu nggih napa mboten napa napa niku mokal mboten napa mokal nek paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeting kedaton menika namung wonten piyayi kalih Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatyan Saroja Binangun anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kaliyan ingkang garwa Dewi Banowati nggih mula nek siji nesu sijine mesti bingung perkara ora duwe kanca ngoten nggih Kakang nggih nek sing siji nesu sing siji bingung sing siji lagi ora kepenak atine sing siji melu ora kepenak atine menika sampun sak rasa ngaten menika ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban
Nika panjang panjang jek kedah mekaten menika lampahan kedah sinandang. Oh ngaten nggih Kakang Tulung. Nggih. Mboten sah dipenggali banget-banget, rasa dipikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ing garwa mangke tumpangso lho. Tumpangso nggih, mboten tumpang tindih, tumpangso. Tumpangso anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina mergi mun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban meranata sagung para kawula. Gantosaken gesangipun para nayaka lan punggawa menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangatan ingipun menggale dhateng garwa Dewi Banawati. Nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa hidupin tekad anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Ibu Wetulo, matur sembah nuwun. Nanging panah kula mboten jenak. Digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Sampeyan gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, Nggih? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalendran derajat pangkat donya menika mboten wonten ing sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun bekali menapa? Sing jeneng dimengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresno ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresno banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingung. Kula nang model apa? Ya malah ngandani sing ora-ora lho. Loh, Dik Mate nuwun sewu lho. Wong urip ngalam padange sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat. Ingkang mujarab. Mbok sing apik sing omong. Sampeyan iku di dawuh sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing omong sapa? Sing omong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa lho. Loh, omongan kaya ngene ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku dhewe wong sing ora waras. Wong jeneng omong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Anak nang Prabu Duryudana niku kebangeten le, tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru karen renalin dolane ya sanesipun kok. Panjenengan mboten pengen tiru amen, ya sanesipun. Kok tiru karo Nalindra sanesipun? Nalindra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal. Nalindra sanesipun menika garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika tiga. Lho, Rukmini, Setyabhuma, jebolan SMA. Jembawati. Ora apal kok. Mboten lho. Menawi cara kula ngoten. Kula mboten saged merawi kedah kados mekaten Bapak Duma. Dipun saged-sagedaken. Wong menika ampun nganti saklek wonten lho. Sinuwun Darawati garwanipun tiga. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang ning Nalendra kok bojone siji. Pun sewu, sampeyan nyemoni kula. Lho mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki. Bojo kula ya mung siji, mung Irawati to. Nggih, ning niki mboten kali sampean kok. Niki kali anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampean mlebu perkara bojo. Nggih sampun, mboten sah perkara bojo. Malik meneh to. Nek ngoten apike pripun? Apike bojo mancing siji. Malik kok gampang menah, ning kali Malik kok angel. Malik iki rada-rada terus Malik ngoten. Amin Malik kok kangelan. Anggere didesok rada minggir. Terus li Malik meleng engke teng tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Duna kok omongane sak penake disampe niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Soka Lima tur pendhita Kondang manyar-manyar. Nggih. Kondang manyar-manyar. Tur dasare sampeyan niku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyela. Dah. Wong nek awake dhewe nek jane ngoten iku. Ampun wonten ampun waton omong. Nggih. Iki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra, lenggah sinuwun mandura sedaya para raja Merpati teng Jawa nika kathah.
melampun sakepe nake dhewe. Ngeten. Oke. Nggih, pun. Nggih, pun, kenapa, nggih? Kula Prabu, wonten njenjang. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Supados kula menika saged ngrangkani dhateng Gusti Ratu Banowati Hiwadene. Ngantos dumugi samangke kula boten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Gusti Ratu Banowati. Dai. Panjenenganipun Bapa Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagul kogolan penggalipun. Mangke menawi sampun lereng penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kalian paduka Yai Prabu Ngestina. Sikra-sikra yang permana kanca. Sikra ngrake nawang sesangka. Rombak marwa sing sang katrikumulung katrikumulung mangrembak ing wadya omong kutha kura rek kagiri kiri punang kono magawe gelar semanten dereng pare para sami bawa jono kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng abdining diayu Banowati mlajar-mlajar ing katepian mangono pangudas maring yo atobat atobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sowan. Ucapan. Iya orang positif tak ini. Suarane mau iko yo ayu apik kok metune kok ping mletak. Mun saya bu kula wau beto radio. Dapukane ora bener ta ning ngene. Gumopo. Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Ki Agung Pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Mun sewu lo sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang suwun kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawini wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun mancing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten tiyai kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyai kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat dewa patung. Rabu wonten dawuh yai panjenengan midhangen piyambak aturipun mban menika inggih cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane jebul Banowati Yai Ratu Banowati sampun wantun liya piyambakipun sampun nguruk wajibun sawijining priya wonten ing madyaning patenggan mban wonten dawuh kuwi misio inggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tompo. Nggih. Mboten dipun paringi hadiah. Susu kambang. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Wis. Tiwas nyantek-nyantek.
untuk apa-apa ngerti ora sawadil aku mah. Dora Prabu kados windi kula. Lah menapa nggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mengkono kados mengaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe duro. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu Bani-bani nisihaken katresnanipun Dritana. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng arepan kula geceke Yai. Sampun. Ngastina Maha Prabu Maha Prabu Duryudana ngandika dhaharing ingsun dhaharing ingsun Werkuta kula ngertos kados menapa kagiat penggali paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel Sungkawa nggir. Kula trimut menika wonten madyaning masewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tu melampanipun negari Ngastina. Kakang Durna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih Mban wau? Lah, ra tenan ta. Jane kula wong ajeng matur kaya ngoten. Nang mergo kula niku njaga karo penggali anak Prabu Tridana aja nganti sakit penggalipun krana atur kula. Nek jebul, nyatanipun kados mekaten ta Dipati niki wau pun kula tonton. Sekanti premana jati netra batin. Kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng. Ning kula meneng mawon. Ning kaya ngoten kok iso wae. Anggrene wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya, ya percaya ning ora sanda dak pamer kaya ngoten. Sampeyan iso omong kaya ngoten iku mergo sampean entuk pelaporanmu mban le laporan kali suwun mesti menika kala wau. Oh, mboten, mboten, mau kula pemeru. Kula wau liwat taman Kadilengleng. Oh. Wonten wong kudung sarung mriki kan. Aja kula lakke kula ora wani wong nyatane kula nggih wong nangtung kaping taman Kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti, kula ngerti. Kula ngertos. Ngadami kudu kruku pisarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Training nggih. Kalih nggih sarung dhuwur sira niku dicandali kacamata. Oh. Kacamata cepleng siji. Oh. Nggih, nggih. Catane wong lanang, niku kula ya ora wani aru-aru, wong nyatane kula niku ya ping abdi. Kula menika ora nduwe pangkostum ra ping negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing dodok enten Taman Kadilengleng niku. Oh. Dosa napa sing ngajeng kula sandhang? Oh, ngoten. Ambaran wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalipun Bima merga Dewi Banowati sampun telung candra menika. Sikapipun pun mboyo sing nganggo basa sing apik iwas apik-apik iku doradong pun iku undhoso nggih Pati. Oh nggih sipatipun namung boten tresno aja anak Prabu Tridana kula lajeng pikiran kula balik wonten ing
pria bersarung menika kula. Apa iki sing dadi jalaran? Nek kula mboten pantun matur, lah bareng omban sowan menika kula wau, matur menawi Dewi Banawati nyingetaken piyai kakung wonten ing patenggan. Lah ra tenan, Ndara Dasih. Waduh. Ndara Dasih niku napa? Angge ndarane asih. Iki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok mung ditandhingke sampeyan sing sastra patri. Mas tengelmu iki apa? Ya ampun nesu kok ya. Niku niku nek cara kula sampeyan ngaten iki mawon. Nek cara kula lho, Dewi Banawati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Njejembri. Wis mirang-mirang kan anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika nalendra lho. Panjenengan menika nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabaning rancang kawula negari Ngastina menika sami nyembah kalian panjenengan. Lah kok mung dikiwake karo wong wedo? Monggo lek lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan iku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning nata Ngastina? Nata Ngastina menika nalendra go binatara. Sapa-sapa nyembah? Sugih Bandha sugih Bandhu. Sugih Bandha tegese? Tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha iki Sugih Brana pice. Sugih Bandhu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandhu? Sugih Bandhu niku, Sugih Bandhu niku sugih alat sing kanggo mbiyak rambut. Niku Bandhu. Oh dudu Bandhu ta dudu. Konjur sak penake dhewe. Ngaten mriko dhewe. Eh, kok kok sik. Aku tak omongan sing guhae ora. Rumah mancine ketawa wis ketawa. Sampeyan ndi-ndi kok rumangsa kula nggawa dolot, Pak. Gini kok sing marahi kula semangat. Oh. Nonton jaba orang guyu sing penting dek guyu kula wis seneng banget. Oh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Ane kene iki ora kula ngrokoke kemekelen kok. Nggih. Kok ya ana sing wong lair kaya ngoten nika. Aduh kan iki wis kena sarape ketawa. Nggih. Nggih, Kakang Dono. Nggih, mila saki menika, Nger. Samane menawi cara kula. Dewi Banawati dipun singkirake saking negara Sina. Dewi Banawati dipun jawis supados kondur wonten negari Mandraka. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Lha panjenengan menika pengen garwa, widodari kemawon kula kinten saged kelamban, Nger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Mboten muni-muni. Sampeyan ngerti mboten? Banawati niku urip kula. Banawati niku urip Prabu Duryudana. Oh sampeyan wani ngendika kaya ngoten? Sampeyan wani matur kaya ngoten dasar mopo? Melu rombongan kene kok. Apa mungkapan? Kaya keminter pinter iso. Keminter pinter kok pinter pinter. Kaya keminter pinter iso ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banawati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banawati kon nyingkirke wong lawang. Eh dhewe sepatune anyar. Kerfile kok pamer. Ana cara ngen kula niku ora dinggo. Arek iki sampean. Niki tokone anyar. Padake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Sok minggoke meneng kabeh. Pembocor saya gagal sepatu to? Nggih. Kaos kaki e ganti. Meniki model e. Sandiwar kemiri niku model. Gaul. Pripun sampeyan jeneng wangsulan napa? Anak
Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika jeneng Sumama. Menapa omongane ngawur. Senenge sapenake dhewe. Taprak kok ngusur jam. Nek jeneng kula taprak meja. Kok ngusur jam. Sampeyan semono mboten. Sampeyan semono mboten. Rasa melu-melu rembukan. Cengengesan. Kula mboten ya. Gagang rembukan. Saya sambil ngelakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine sampeyan omong. Kucek terus karo Begawan Juna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggone le tuwa. Mutung-mutung nopo? Anu menahke kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangan tape para soto Kurawa. Kartu marmu wonten timbalan. Kurawa kok nyekel. Maling sing wani mapan kanthi lelem paman Mang Budal dina iki nistaken dawuh ya ayo Kang monggo Dik Pati kula dherek. Oh,
yang semakan mawar raras Bapak Ponokawan Bagong Ponokawan Bagong wonten dawuh Bapak aku ki gumun lho karo kowe gumun sama kalau aku ketua makan orang taman sari ngebur yang mesti nolak kok rasa aku lebih koyo kebak seneng hatiku pokoknya orang bisa digambar lagi kok kita lagi apa-apa sarwa pinter gak gue bintang ya enak banget batobat orang nyono mulut gue itu tersenang ini bini kadang gue yayi janoko jebul di nemu gue hati yang pinter banget mau bawa resik ya sarwa resik gue ngepel ya katon jalan baik katon resik kowe ngombahi yo pinter. Betobat. Yo mengko mepe iki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Betobat, sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Malah kula jajal kok pas. Nang ajar nake. Abdi ning senengane. Bagong wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani, nggih pripun? Kuwi sabane ning ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Adoh wae. Mung kono batur nang kene batur. Ya terus karep opo piye? Ya ora mundak pangkate. Apa ta? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora men abdi, ana men abdi wae kula teng ngono karang nek anu ngepel pinter, mbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembotra lan Ndara Sri Kandi pas mboten purun mbah kula niku iso mbahke kagungane Ndara Janaka. Bapak iso resik. Nggih. Lah mung gosok jan. Nggon-ngonan. Nggih. Manyan gendheku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Matur yo kowe piye saiki kowe njaluk apa apa kowe ora sabar ning negara Kamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku iki garwa Prabu Sari Negara Mestina. Yen kowe pengen njaluk pangkat apa kowe tak aturke sinten Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sani kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrendiahke wae ngopo to digocer ngono kuwi. Ini ra iso diuculi karete. Pengantar niki ya wis nek kowe iki bagus nek diuculi nggih mboten napa-napa bagus karo ora gumantung ning nyawang iya bapak kowe iki arep elek ning nyenengke ning oke lho wong bagus sing marahi mangkel wong bagus sing marahi terus nek cara aku ora butuh bagus urip iki butuh seneng yen ana sing iso gawe seneng ati iki Banowati bapak kowe pengen nyandhing selawase urip niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Lha niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponokawan. Iya. Nggih. Nek pomo kula matur Blokono kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Kira-kira piye? Ora apa-apa, ora apa-apa kowe blok aku malah kepenak aku ndon nggih. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku wis cetha ben nampa gunemamu bago. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora.
aku ki pramis mari ora seneng apusi. Ini. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa sing arep omong iki kok bingung. Ngopo ki jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku. Musik eta. Misale kula kalih sampeyan niku pipitan. Iya ya. Pipitan piye kok iki wong jeneng Prameswari kok pipitan. Mboten ana plesetke kok. Tak plesetke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Tetek-tetek ya. Rasa malam kere. Ngapa kok iringin bas dus? Upama ini ya panjenengan diseling ngiringin nggih Bataruna Anguciwa. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundenmu mau sore kowe arep melu-melu rajegos karo laras ora iso kok arep protaruna aku pengen nang sono ben aku kowe minggat kowe ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten bos. Rumah saya seko pelok bum tekan pelok barang kok cek ngono. Luar biasa tenan. Takut bae. Sapa? Koe dan Cingkara bola upata. Karaku ngono mau piye ngono piye lho astane ne pasukron mau lho ngono aku ora weruh lah wis gagal iki ya menyang ngemu dewe Banowati iso kula niki pripun nggih. Suwan mriki niku jane mengajeng. Nater ketrimane murid. Nater iki apa? Nater niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Dadak wae teter. Nenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbukan kok soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula mimpi. Batu-batu kan. Kowe mimpi apa? Jaman Jumat kliwon wingi. Sastra Kasih Sukra. Anjing Sukra. Sukra Kasih ora ngerti basa kok karo nek Sastra Kasih Sukra Kasih kula mimpi ngomong mimpi niku dipitung dadi telung perkara iya apa wae siji titiyane gandayane puspa tajem werdine apa arep mbok impen dirembuk sing wedi napa titiyane iki tegese piye jame jam pira manut lho mimpi kok manut oh iya nek jam
songo tekan jam 12 niku titik yoni iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepenginan sing ora kasembadan, durung kasembadan ning nganti kegawa wonten ing mimpi titik yoni jam 09 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Ros tekan saban jure gondoyoni titiyoni gondoyoni bentar titik gondoyoni kuwi jam piro? Jam 12 tekan jam 2 niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Sik niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi mesina. Mereka Abah Kirun kali Abah Sukron. Lah arep pentas ning lungguhan, kon sabar sik ya. Nggih. Ha. Apa mau ngomong apa ya? Timpi. Terus pantas jem. Itulah. Mimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya kula ngimpi niku ngopo kula diladosi kali anu sapa anu alah mula kula mriki niku jane ming kepengen nyocoke katrok lho nyocoke katrok piye. Ngimpi niku warnane jambon. Nah terus kula ngenger mbahi niku kula pilih dibolono tenan. Gambare Hello Kitty. Atau bae tak nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digerak. Atau bae to, Mas. Ya terus piye? Ah iki kula ajengane. Mbak upama lho, upama tendang mimpi ini hujan yang membayi uang loro. Atau mbak, loro siapa? Sampai yang kali kula. Kula saya ngeceknya, sampai yang dilipi sabun. Kula ngeceknya, dilipi sabun. Terus kula cemplungnya tendang bilasan pertama, ember pertama, belum ada. Terus kula uceknya meleh, iya. Terus sampai yang nganu ngesok ember kedua, kula sepuluh belakang. Nganti sakle mepe. Barang kali kula. Betul-betul, ngono kuwi impen mungge bar niku terus kula nimba sampean siraham batu-batu kan ini nganggo kemben iya mau tak kau nyoba ragelem wis kula gerujuk ini kau wis pokoknya mesra ya tegas bar lanu mimpi niku kula ora iso lali karo sampean batu-batu kan Bagong kowe tak kandani ya. Kowe tak kandani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ora? Sadurunge Jumat kliwon kae dinane apa? Mes, itu. Padha-padha nek kliwon. Sing-sing kliwon. Iya, anggo kasih. Heeh, terus. Aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Lah kepengin ngerti kata-katane mimpi napa? Eto, Pak. Impen ku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Sisi loro. Siji. Ah, ora asik. Ora asik.
nek munggah loro ya biasane. Iso. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah, asli iso. Nek kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulia ora ning negara Ngastina. Terus neng omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa nek omahmu. Monggo sarwa kuciwa nggon murak ya mengko ya ngono kae to. Pendopo. Iya. Ning bayane ana gendeng ana sing ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke dhisik iki saya bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem najan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni nek aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo njaluk apa-apa kok mesti semoyo ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane tendetel kae elok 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 ora iso dhewe-dhewe pokoke wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel iso ngono Bagong. Ah terus keputusane piye iki? Yo piye aku yo manut karo kowe wong nyatane kowe nang kene sak suwe iki aku yo seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan ngombe kari ngombe. Yo milih sak tidur itu terus dia turu sama nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Nah, tobat, tobat. Neng aku tak manteng karo kowe. Nek upama lho, upama upama nggon enten iki dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane kok sik, kok sik. Mending arep dikumbahi ora. Tak copot kasih sana. Ngawur. Maksude, maksude piye? Iki sebarno wadis di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya mbok nimpen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nang. Tenang. Masuk. Jan-janine iki matamu. Bagong iki apa sapa kok dunggu. Iya tenang. Wis ge jajal ribuan. Ayo dari ribuan. Sing ape? Ngaturke apa wigatine mbeng iki? Ide yo. Apa to lho? Konjur, yo dek yo tapi wis ra wis resmi kok. Wong seneng kae terus nani keplok kudu tangan loro. Ora. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresno wis menyambung. Jadi saja. Ora ana tembang sambung nyambung nyambung. Atau apa sih mbak mikir orang sambung ngomong ngomong kok nyeneng aja nyeneng kayak angel boleh uang yang ini engkau neng mau nakar ubiu loh engkau mau ucalu cel ucalu cel atau apa sih mbak nengkel. Ya ibu tadi ya ayang ini ayo korang aduh bro. Simbolik penyerahan wayang awujud gunungan di foto sih.
matur nuwun. Wedal sak lajengipun kasumanggaken dening Bapak Dalang ingkang badhe mbabar cariyos pramila wedal sak lajengipun sumangga. Dene kula pribadi ingkang merati desa kena dicara wonten ing dalu menika wonten bab kirang pas kirang nuju prana. Kawula nyuwun pangapunten, kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramyang Mengkang Sasongko Kumanyar Mangrenggor Mengkuri Mangken Mas Mas Moro Beng Langit Mastu Purnomo Sideng Awikno Mastu Siram Meringwang Jagat Karono Siram Tondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinawung Lang Lopes Temas Tantun Lambang Budo Sinantur Tutur Katilo Tulo Tulat Melap Ting Baratio Minur Sitong Upomo Meramis Koro Karono Lugio Tum Yung Jaman Purwo Binar Ditameng Lalo Tomang Ketuka Pasaran Inggu Bito Tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung Panggunggung sang murweng koto Sebebiar dumadining wayang purwo Durakaning kundoli narik luting boso Dungeng kuno ngemusu rosro ninaraso yo karaos Mulat saliro hang roso wani Pruhing diri roso rumongsong rumangsani Lirjal mo ngilu koco Jarbeh musrinakup caing cari tulo bejewus gemelar Jeluning pagliran yoikus jatin amliksani pagliran ringgit purwo Suryo condron darum yang kartiko Pinurubo kudrating kawoso Sahiratri yang idri bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti Teman dati petang aning dino Sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulan tangkar temangkar kusir rambun kaya jawa pating kerembia Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo Dadyo beranaan tanpa wijalan Padang terawangan nari sanggi bangrawi Inga ngasamer bawani jagat Mungguing jagat mitantuk mungup-mungup Mungguing hanggeran ingkukir abang merengangah Lamun kaeksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko Katun semua belak kenan kering abang ismu jener Kabar bawah nari sanggi bang basonto Tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo Pucuin gunung kenemulan gendanu Kasih ring prabanjono lenggat lenggut Nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawes dangu selain kawlo dasi Den rasangu paya buga garap tegal sawai hang lur seluruh tanah bedete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hang giring raja kayane samene ana pinembagan somorwangi sang ibang arkasa ya dangu saya inggil
katus Senari Jagat wis katon meluk tuning ing kiblat papat lur kidul witan kulon. Senari Jagat kang samrubyut biyada, rebut tejo, rebut kekuwung parandritatan ana ing madani, kekuwunging padukuaning pringapus. Ladana mung wujud padukuan parandene kati arjo ayem tentrem kawulane mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane desa-desa Banjar Dawa ijeming karang kitri katingal jagung puh mledung-ledung ora mbok terong ora biyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi patut lamun kinaryo patuladan bilih para kawula sabandhukan pring apus samya gemi nggenya ulah tetanen mila dadra mokal lamun umpan cipendak kala mangsa wis mangsaning panen katingal gumarenggeng sanggyaning para kawula sabandhusunan ingkang samya suka suka parisuka mangun sukaning manah sapinggiring padukuhan wonten balumbang wening dadya padusaning para sumirat padusaning para kawula kumrijik kang toya anjog ing pepanjuran dadya pasabaning para satumena wader pari wirawiri ulam tawes angu jiwat kenes hakarya sengsem kang samya tumingal nalika semanten sinten kene menika dadi gegunenganing padukuhaning pring apus mriku to warnane atmajaning kelurah Semar ingkang wuragil nenggih ing ngawasta Kiai Lurah Bagong ya sang cepot ya bawur nadyan laduk gecul kumarucul wis kondang lamun kladuk wani kurang geduga parandining mangke binarjo dring sagung para kawula menungko dadya kami tuaning padusunan pringapus krana gunya wasis maranata karukunan tuwin hadamel tentrem ayem ing padusunan mila nadyan dugal kuarisan parandine tinresnanan dening sagung para kawula sak padukaning pringapus risa juga Lurah Bagong nedeng lelenggan madaning pendhapi alit bali wis maning Lurah Bagong nalika semanten kagat kadula wekasan dupi mulat rawipun ingkang rama nenggih Lurah Semar Badranaya sumawana ingkang raka Lurah Nala Garing sumawana Lurah Petruk Kanthong Bolong jroning batos hanggung bombong dene ingkang rama iwah ingkang raka sampun kemareng rawuh madaning padukuhan pring apus panjenengan ing mangke Lurah Bagong datang kemareng amadhar pangandikan amung sakedap sakedap angunjuk sakedap-sakedap adahar ing jawi andher mlebar sanggen para kawula padusunan mekambir mlebar yaya samudra datan tepi parandring mangke datan wonten wiya sing pangandikan tidem jinem madaning padukuhaning mring apus kaperbawan wingit wimbaning Lurah Bagong nalika semanten anyareng swaraning gamelan gethok-gethok biyok kang tanpa gendhing mangambal-ambal ing antariksa dadi katondo bilih sak mangke iki Lurah Bagong arsa medhar pangandikan dadi kumanuwi jeneng kulo pangandikan Lurah Bagong dereng kabibaring lisan
pagar pandan pandan moncar dinon lirga konang tetan padang non ning mase wakan usana maneka warna petengo tono miang bandra sarwo rukmo geng manik noro noro wata pro prabanyo kang sumirat pro prabanyo kang sumirat kenyaring teco laliwaran lir ki laci siring
nadit om wimbo kekon damre mingge katiuping maruto maruto mando saparan mangambar Ongas Ong Ong Nemangsuk ngono mangadilin uwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubathara Semir anjen kurang ajar tenan usah siji ya bapakne royo-royo tekan kene kok le nyeluk Semir mboyo bapak Semar bapak Semar wilujeng pak rawuhipun wong tua dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Urung adus wae, Pak. Sing ngomong urung adus apa? Iki mau kok arep siram atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanono ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Dipripun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon neng kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ya Kang Mas Nala Gareng, tata krama, etok-etok wonten pasewakan agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun, Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Kamas. Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun, Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem kok anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Ambo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya nganguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedhih lho Bapak Semar. Mboten nonton gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya.
Ya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane ana ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun bapak. Basa ora petoe gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dening kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Datang Bapak Semar upamiya ai. Upamiya bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok petuk nganggo apa to apa. Badhe kula petuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto inggone Ndara Dursasana. Hermawar. Kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lah pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh, ngono panti pijet. Udu. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa, ora sah basa, Gong, malah bingung bapak anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora sah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake bapak? Wah mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kalau tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika menika, aku ping pindho. Sagedhagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badrena ya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan pring ngapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuan ing pring ngapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken, bangun teras, terusaken, dipun terusaken
krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kamituaning padukuhan Pringapus ketitik kula niku mboten nonton mungsuhe Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu meranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ra? Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok. Masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mengaten, Pak. Nah. Intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nyuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi. Pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nek ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwon melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nempleke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Loh. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono. Membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku gak kabar montor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi 75 wis dadi tembung terus te tanggap ing samu barang lir usaha wong ki nek urip tanpa direwang usaha ora bakal iso kelakon penjangkane j jiwa besar usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. L, langkah pertama kita memajukan masyarakat. E, inilah pemimpin yang luar biasa. M. M. Emprei. Loh, emprei piye maksude? Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Emir? Tangane kaya ngepleki dora ngene. Ngepleki dora ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese? Kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun
intimidasi. Loh. Intimidasi iki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi iki pendekatan. Ha, Ding. Irigasi. Heeh. Ora bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun kuwi la batiniah, Pak. Batiniah. Heeh, batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Eh, nyambung aku ngerti. Karepmu mbangun batine para kawula. Mbangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal, nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh, kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tro? Praja, praja sayek sayeka praya, praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek arep ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengan ngileh dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok jiloko iki. Aku wis wis omong sih. Ngono lho. Ya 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 ape ape ape. Terus piye, Gong? Ayo aku mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upamana congkrah wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Loh. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak suda. Iya iya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas, wijarane. Tekan nyinden barang malah ini. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek ndek karepan tanpa dongane wong tuwa, ambok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene iki sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawani tak suwuni pangestu. Angka loro, kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga, Mas, kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu, Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya, Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Lah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek jaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong priyaten ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong priyaten ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa.
ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Kowe ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa? Heeh. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono ta, Pak? Heeh. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 80 dina 80 bengi. Kuat kok kowe kae. Kuat, lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dewe karo bojoku. Yo. Aku ngebleng bojoku mbligung. Wis ora ana empere kaya ngene. Ora pas kaya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak tingu are ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Oleh turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni telung dina. Heeh. Bareng tak kenali karo juru kuncine iki meng sarean genjek. Wo. Mula kok blas ora ngrimpen. Are tak apusi kowe, setan ora. Ning aku ngono, Pak. Piye, piye? Aku jane ya arep matur karo Bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsu. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji. Aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhem utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Ujane nanti to bare golek. Karo jambu dipo nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Anjur sing ditanting kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipanen-panen iki jare sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malah mertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora. Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Semar iki ya entuk kleru, wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Amat iki kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe ngomong iki ya, pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ndi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni, tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu dipo nirmala mboten nonton sak pasar kemput tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi? Heeh. Sebab kuwi sing duwe dewa.
Tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa kuwi ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu diponirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Nah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Anjur mir meneh, wis ben rapopo. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apusnya do ngandake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kaya anak Semar, Semar iki dewa. Asline heeh ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa meng gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi, kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu e. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hoa ya hoa, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala garek pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene. Wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana. Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bu Agung ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep, ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Ah sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek ora di dulur ora Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujute ndok. Waduh. Ndok. Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud ndok ngono wae. Lah, ndok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya. Putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe ora usah takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama kakang Ismaya kakang Tejomaya sami panca bakah sami peperangan
amargi sami rebat kepingin dados diwaning para dewa. Ning jane ora, ning mergo panik moyo kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manik Maya. Rama pukulun duka. Weh, diane. Apa ya critane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejomaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejomaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejomaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sapirangan mlebu nang wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana. Gragas. Aku ngonceki ceritamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan. Bapak kuwi wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawe ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Ki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Selawewu. Selawewu tekan kendigong, tekan kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning kayangan piye? Lah terus? Adikku guruwe tak undangi mrene. Weh, lah iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabai aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karemu. Entuk karo orane ya sak karemu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Utama. Pati pati lino pranayaka tyasraharjo panegari becik becik parandene tandati taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribati om sigra andumuk kunjunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar dumuk kunjunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara.
nenggih. Unyang Madya Putra nggih wangi kulon